Assalamualaikum lare-lare solih-solihah. Kepripun kabare dinten niki? Insyaallah sehat nggih. Lare-lare solih-solihah, sampun salat duha napa dereng? Menawi dereng, ampun kesupen kangge salat duha rumiyin nggih, supados pasinaon ingkang badhe lare-lare sinaune dipun gampili lan manfaat. Amin. Saderenge sinau, monggo lare-lare solih-solihah sareng-sareng kalih ustazah doa sinau rumiyin nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wabil islami dina wabi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Nanging saderenge lare-lare ampun kesupen kangge like, komen, lan subscribe nggih, supados lare-lare boten kantun video pasinaon saking ustazah. Assalamualaikum. Ing dinten niki kita ajeng sinau bahasa Jawa kelas 3 SD. Topik lan pokok cerita bab prastawa alam. Assalamualaikum lare-lare solih-solihah. Ing pasinaon dinten puniki kita ajeng sinau bab topik-topik lan pokok-pokok cerita prastawa alam. Lare-lare sampun ngertos napa dereng? Menawi dereng, monggo lare-lare simak pasinaon dinten puniki nggih. Gatekaken gambar-gambar prastawa alam ing ngisor iki. Ustazah gadah gambar-gambar bab prastawa alam. Gambar ingkang setunggal niku gambar banjir. Gambar kalih niku alas kobongan. Gambar kaping 3 niku gambar angin lesus. Gambar kaping sekawan niku gunung jebluk. Gambar kaping gangsal niku tsunami. Gambar kaping 6 niku lindu. Nemtokake topik. Nah, lare-lare gatekno sepisan maneh gambar-gambar prastawa alam ing dhuwur iku. Bebarengan kali ibu nopo bapak, monggo rembugen lan temtokna prastawa alam nopo ingkang badhe dak pilih kangge nulis cerita. Pilih salah setunggal mawon nggih. Pokok-pokok cerita bab prastawa alam. Sawise lare-lare nemtokake topik prastawa alam ingkang badhe kok tulis, saniki ndamel cengkorongan utawa pokok-pokoke karangan. Sing badhe diceritakake sampun ngertos. Umpamane banjir. Banjir iki ide pokok utawa ide utama. Banjir iku prastawa alam kang gegayutan karo banyu.
Sing dadi dadakane mesti banyu. Banyu asale saka udan. Udan iku prastawa sing lumrah banget. Nanging kenapa bisa kedadean banjir? Iki sing dadi masalahe. Lagi dijlentrehake larah-larahe. Prastawane banjir. Sebabe udan deres sewengi mruput sahingga luber ngelebi sakabehane. Akibate sawah keleban banjir dadi rusak ora panen. Tanggul-tanggul jebol. Pomahan warga, pasar, kantor-kantor, sekolahan, rumah sakit kabeh keleban banyu sehingga lumpuh total. Warga ngungsi. Lelaras sing kagawa uwuh sumebar marang warga. Cekake pokok-pokok karangan bab prastawa alam iku ngamot. Setunggal, apa prastawane? Kalih, kapan kedadeane? 3, ing ngendi? Sekawan, kenapa bisa kedadean kaya mengkono? Nah, lare-lare diskusi ngrembug carane nulis cerita bab prastawa alam. Karangan iku dumadi saka paragraf-paragraf. Paragraf iku dikembangake saka ukara inti utawa kalimat utama. Ukara inti iku digawe saka pikiran utama. Pikiran utama iku sejatine ya pokok-pokok karangan. Pokok-pokok cerita kuwi pada karo kerangka karangan. Gladhen nulis lan ngedit cerita prastawa ing ragam ngoko. Lare-lare sampun mudeng nemtokake topik cerita karangan bab prastawa alam. Lare-lare uga sampun damel pokok-pokok isine cerita. Tulisen ing kertas, ore-orekan dhisit, cerita karangan bab prastawa alam. Banjur tulisaken ing buku tulis cerita prastawa alam ngagem bahasa ngoko. Lare-lare bebas milih tema bab prastawa alam ingkang badhe dak serat. Saged banjir, lindu, alas kobongan, tsunami, gunung jebluk, lan sapanunggale. Monggo lare-lare serat teng buku tulis nggih. Alhamdulillah pasinaon dinten puniki sampun bibar. Sumangga sesarengan kita tutup kalian doa kafaratul majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Matur nuwun lare-lare ingkang solih-solihah, mugi-mugi ilmunipun manfaat. Tetap semangat lan pantang menyerah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.